tim Jimat punya cerita. Kiriman dari Faal Jimatres Mejeruk Bulurejo, Kecamatan Rengel, Tuban. Kedadian iki dialami misananku sebut wai jenengi Arlan. Wulan Ramadan iku jari setan jin kabeh podo dikurung lan dirante. Tapi ora kaya apa sing diomongke kabeh. Bengi kuwi mari salat traweh. Biasane akeh bocah dolanan uga liyane podo tadarusan ing masjid utawa musala. Nanging ora kanggo kulan kanca-kancaku. Jaman semono ora angger wong anduweni sepeda motor. Bengi kuwi mbuh malam opo aku lali. Bubar salat traweh aku sepakat karo kanca-kancaku arep dolan. Aku langsung mulih njupuk sepeda motor arep dolan. Ora lali sarungku tak lempit tak sabukno nek weteng. Nalika aku wis njupuk sepeda, mbuh padha neng di kanca-kancaku tak pelingaki ngiwonengen nek panggon sing ditentokke kok ora ana. Pikirku paling kanca-kancaku durung teko panggon sing ditentokno. Apa trah aku mung dihapusi ae karo kanca-kancaku? Tak enteni rodok suwe. Kok ora ana sing moro. Ati wis mulai rodok mangkel mergo rumangsa mung dihapusi kanca-kancaku. Aku sepedhaan dhewe golek kanca-kancaku sapa ngerti aku ditinggal ndelik. Wangi kuwi gak kaya biasane. Bawane adem banget. Aku eling sadurunge no omahe kancaku aku kudu ngliwati greng pojok utawa pohon bambu. Senajan cedhek omah tapi panggonane sepi lan peteng. Jarine penunggu greng pojok seneng usil ganggu wong sing liwat kono. Apa maneh angger diceluk jenenge kliwon mesti ngamuk. Aku ra mikir apa-apa, aku mung penasaran ae tenan apa gak pengin tak butekno. Mergo aku ra percaya karo hal-hal gaib. Dilalah pas liwat kono timbul rasa penasaranan usilku. Suasana anyep lan peteng dedet mulai menyelimuti area greng pojok. Anyepe teko krasa kaya jeduk balung nganti gak tak rasa saking penasaran. Aku banjur mulai nyeluk. Wan, Liwan, Wan, Liwan. Bayiran mandek neng kono pikirku. Alah, paling wong-wong kuwi ngapusi, wong cedak omah masa kok wani gendruwo ngetok, pemeneh ganggu. Iki kan ulan poso ra ngira wani setan karo jin ganggu. Jin setan kabeh kan dipenjara lan dikerangkeng. Durung sempet omongku nguntir gas arep lakokno sepeda motorku, mak gerak-gradak. Suara pringkating kemertek padahal ora ana angin. Suasana sepi tintrim peteng lan anyep kaget saknalika spontan gas sepeda motorku tak untir banter. Aneh, kaya-kaya sepeda kurang mlaku blas. Aku bengok-bengok. Won, Liwon, nang metu won nek wani. Saknalika sepedaku ambruk, kaya-kaya ban nguri ana sing ngangkat dhuwur banget lan dibanting saknalika. Thank you.
Moro-moro ana wewujutan gedhereng tapi ra sepira jelas nanting sarungku karo ngobat ngabitno aku. Saka arah tengen tak pancal tak gasak kok ora kena. Malah kliwon guyu ngakak sampe aku pegelenan kasoh anggonku nglawan. Percuma tiwas nglawan ora kena blas, malah sarung sing tak gawe sabuane weteng diubet-ubetno awakku sampe ra iso gerak lan angel ambekan. Arep njaluk tulung wong suaraku kaya kentekan. Aku wis kaya wong rasa sadar pandanganku nyelamur prasaku aku dicentelno nek pucuke wit greng. Sadar-sadare krungu suarane wong blok kuno padha metu kabeh arep nulungi aku. Banjur aku ditulungi lan diwene ngombe wong-wong. Jari aku mau bengok-bengok banter njaluk tulung. Padahal aku bengok-bengok prasaku kaya kangelan. Pikirku luwih aneh sepedaku ijek muni karo jagangan ora rubuh padahal mau ambruk. Uga sarung sing tak ubet-ubetno ning awakku rojah rajeh mergo kecantol nek carang. Sejak kejadian kuwi aku ra wani metu bengi. Sarung sing rojah rajeh isih tak simpen kawit saiki tak gawe crita lan pangiling-ilingku. Pesenku gawe para pendengar jimat. Makhluk gaib iku ana. Aja sampe ganggu apa usil marang liyan yen moh diganggu. Songko aku Faal Jimatres Mejeruk Bulurejo Kecamatan Rengel Tuban. Salam Jimatres, salam misteri. Auuu.